mungkut alam malakut Prabu Gerda Kusuma. Alam ki ana 5. Setunggal alam kalbu ya alam jalil. Aka kaping pindho alam donya. Uripe wong ning Marcapada. 3 alam kubur. Alame wong sebali mring kasedan jati. Sekawan alam langgeng. Alam langgeng yaiku alam ming sukma sejati. Kaping 5 alam palemunan. Mlebet ana jagating alam palemunan. Padha sanalika kanggo aji siung pengapit. Para wadya Pandhawa dipun gegit ora kuat kaprabawan kapracondang dadi ndep-ndep pengamun-amun. Welah dal. Bocah-bocah Pandhawa iki aja girang-girang gumuyu, aja kamewanen kowe yo. Geget siung pengapit sembah idri-idrian. Os. Ah. Oh, no. No. As. No. No. Bocah Pandhawa aja kira-kira kowe keparat. Cokot jeut pengapit tu. Lebur umur kowe. Edian. Loh. Sopo jenengmu? Gadukoto. Aja mati tanpa aran kowe. Ah. Geget sing pengapit sembah idri-idrian. Ojo ngosobar nyatakno sobarmu. Gadukaca ora blakem berengen nyawarang keparat. Cokot siung pengapit sembah idri-idrian. Nyodo donya lambung awas. Ah. Ya. Do. Ya. Aduh. Ora apa-apa. Ya. Ya. Sokot buru-buru pedot as.